aku salah. Ngakoni kesalahane. Heeh. Iki minangka tandha yen manungsa kudu gelem njaluk ngapura lan uga menehi pangapura, Nduk. Oh ngono. Heeh. Banjur janur utawa godhong enom, janur sing dianyam dadi bungkus ketupat nggambarake kerumitaning urip menungsa. Urumite wong urip ana ing alam padang iki. Oh ngono. Nanging nalika wis dadi ketupat, nuduhake yen urip bisa dadi becik yen dilakoni kanthi sabar lan bener. Oh ngono. Heeh. Dene isi beras dadi ketupat kang wernane putih. Beras sing digodhog nganti mateng dadi simbol ati sing wis resik lan suci sawise ngalami proses utawa laku urip lan pangapura ing ngapura. Oh ngono. Anyaman ketupat wujud anyaman sing rapet nggambarake hubungan sosial lan paseduluran sing kudu dijaga supaya tetep rukun lan kuat ana ing urip ana bebrayan agung. Oh ngono. Heeh. Dene kaping 5ne kanggo ngenepi daharan ketupat ki mau ya ana opor, ana sambel goreng, ana lodeh, ana ingkung sak liya-liyane. Ngono. Kuwi nggambarke kabungahan lan rasa syukur amarga wis bisa ngliwati wulan Ramadan lan ngrayakake bebarengan kulawarga. Oh ngono. Bakda ketupat ora mung tradisi mangan bebarengan nanging uga kebak makna babagan pangapura kesucian ati lan kerukunan urip bebrayan agung. Oh ngono. Mula aku karo kowe tansah nyuwun kunjuk marang panguwasaning dat kang murendat. Nyuwun marang Gusti kang hakarya jagat. Muga-muga para warga ing Laladan Kebon Sari RW 08 Desa Delanggu anggone ngadani bakda kupat utawa riyaya kupatan ngadani halal bihalal muga tansah pinaringana bagas paras jiwaragane ayom-ayem tentrem kulawargane rukun marang kulawargane rukun marang tangga teparone. Oh iya. Tansah pinaringana rejeki kang agung, rejeki kang berkah barokah, tebih saka memala, tebih saka rubeda, syukur sakit padha sirna. Allahumma amin. Anggone padha makarya ya tansah pinaringana rejeki kang lumintu ngono. Anggone padha nggarap tegal sawahe tansah pinaringana pepanenan kang linuwih ngono. Ama-ama tansah kabrasta ngono. Heeh. Sing dadi mantri ya kulina nyuntik ayam. Ngono. Sing dadi guru ya tambah gajine ngono. Gaji ke-13 ya ora keri ayam. Sembah nuwun. Heeh. Nyatane aku karo kowe pendak taun ya iso pareng sowan rene ngono. Diarep-arep para warga ngono. Kasok katresnaning para warga tumrap aku lan kowe ngono. Nduk apa? Rengeng-rengeng. Larase 6 ya. Memalura cinem ilir ilir. Rong pupul.